toh celak-celuk ae. Kowe ndang nyalas kono. Arep nyapu godhong tempe. Tadi duit. Oh. Tapi sing mbah-mbah sak nyapu. Mepe gagang saiki kae, engko didol. Ngono enek bakul ngono. Duit. Brambang yo entek, bawang entek. Gak di duit. Ngono. Awake kesel tingklak-tingkluk iki. Kile loro, ya nyapu. Mbah. Cek masak jangan tewel. Jangan pedes ana njaluk. Goreng peyek. Kolas ya apa nggo? Kolas. Nah, wis iki. Banyune ya ora neh. Banyune mati. Ganti banyu. Miline mek 2 jam ana matrana. Iki wili. Dinine didum. Ini sesasi urunane 12.000. Saiki mundak. Ini nyapu ukurane golek godhong iki mbayari banyu. Listrike barang ya wayah bayar, nang duwe. Piye iki? Wong tuwek. Mama. Wis bentar udah.